Wa min halan saking arep tukro sunat den sangen sira kabeh den tokno sira kabeh den tokno bilbasi kelawan terjadine lapat tukrojun bilbina kelawan kabangun dimadano limpah maring pari bagian kiraan iku wa min ha takhrujun wal maf'ul lan mabni maf'ul wa min ha tukhrojun. Ya bani Adam, hai bani Adam, qad anzalna teman-teman nurono sapa ingsun alaikum ing atas sira kabeh. Tak turono ingsun nurono libasan ing pakaian. Ini pakaian penutup auratne. Khalaqnahu tegese gawe sapa ingsun ku ing libas lakum kedue sira kabeh atau manfaat kedue sira kabeh. Subhanallah. Yuari kang nutupi apa libas. Ayas turu tegese nutupi apa libas. Nutupi sawatikum ing pira-pira utawa ing kemaluane sira kabeh. Aurat sira kabeh, aurat atau kemaluan sira kabeh. Warisan lan ingsun nurono ing risan, ing pepaes. Wa tawi risiku ma perkara yutajam malukang den gawe hiasan apa bima. Bayane minasiabi saking pira-pira pakaian. Sesuatu sing sifatnya aksesoris, tidak pakaian pokok ngene tupi aurat mboten, tapi ma yutajam malubi minasiab. Walibasut taqwa zalika khair. Walibasut taqwa te pakaian kang yaiku takwa, maksudnya pakaian sing wujud takwa. Ail amal sholihu sing amal sing saleh. Wasimtul hasanulan perawaan sing apik, maksudnya watak yang baik to ono apa iki. Ciri sing baik wasimtul hasanulan ciri sing apik. Binasfi klan kawaca nasab atfun diatofno ala libasan ing atase dawuh libasan. Warraf ilan kawaca rafa. Nak diwaca rafa mubtadaun utawi dawuh libasu taqwa dadi mubtada. Khobaruhu kang utawi khobar mubtada iku jumlatu dzalika khair jumlahe dzalika khair. Dzalika te mengkono-mengkono kabeh rupane libasu taqwa iku khairun iku luweh apik. Dzalika te mengkono-mengkono inzalul libas iki qad anzalna alaikum libasan nurono wonten pakaian iku min ayatillah iku setengah saking ayat-ayat Allah. Edala ili kudratihi tegese sebagian sangka dalil-dalil bukti-bukti kekuasaan Allah. La lagum menawa te wong akeh iku ya zakarun iku padha eling sapa wong akeh. Fayuk minu namung padha iman sapa wong akeh. Fi iku tetep ing dalem dawuh la lagum ya zakarun iltifatun utawi iltifat. Maksudnya iltifatun iku iltifat mengalihkan ya. Pengalian sangka redaksi kitab dadi redaksi napa waib. Iltifatun iltifat anil kitab saking dawuh kitab. Ya bani Adam ibani Adam layak tinannakum aja sampe nyesatnakum ing sira kabeh. Ayudillanakum tegese nyesatnakum ing sira kabeh sapa setan setan. Kowe aja sampe kalah mbek fitnah setan la tattabi'u. Tegese aja anut sira kabeh ing setan fataf tatinu mongko dadi kafitnah sira kabeh kecoba sira kabeh. Kama akhraja abawaikum minal jannah. Kaya oleh kasil, kaya oleh wis tau ngetokno sapa setan abawaikum ing bapak loro sira kabeh. Ini ku Adam Hawa bi fitnati sebab fitnah setan. Metu to kausir minal jannati saking swarga. Yanzi'u hale iso nyopot sapa setan. Halun dadi hal anhuma saking abawaikum. Libasahuma ing pakaiane abawaikum liyuri huma sawatihima supaya iso ningalno sapa setan huma ing abawaikum sawatihima ing aurate abawaikum. Innahu satemene setan ai setan atikse setan iku yarakum iku ningali sapa setan kum ing sira kabeh wa ya setan wa qabilu lan bolo tentarane setan ai junudu tegese pasukane setan. Min haitsu la taronahum saking sisi ora iso ningali sira kabeh hum ing setan wa qabiluhu. Lilato fati atsamihim macane lilato fati atsamihim krana aluse jisim-jisime setan. Au adami alwanihim utawa ora anane bentuke setan enggak berwarna lho tidak napa tidak kasat mata. Inna satemene ingsun Allah jalna gawe sapa ingsun asayatina ing pira-pira setan.
aulia ing pira-pira bolo. Setan tak gawe dadi bolo, akwanan tegese dadi pira-pira bolo. Wa qurana alan pira-pira kanca. Liladina kedhe wong akeh layu minuna kang ora padha iman sapa alladzina. Ini kula terangaken terus ya, istilah sing didamel Allah tentang masalah pakaian. Ya pakaian yang kita pakai. Pakaian yang kita pakai itu dihitung Allah sebagai zalika min ayatillah. Iku termasuk ayat-ayatnya apa? Allah. Ya kula terangaken ya. Terus niki ngetokno bener teorine ulama gitu, bahwa Quran itu dari awal sebelum ada manusia itu sudah ada, karena Quran adalah kalamullah fil azal. Sehingga Quran itu kayak semacam sebuah konsep yang wis terjadi guys. Meskipun nanti bener-bener neng faktane dadi. Maksudnya ngeten ya. Saat sekarang pakaian dihitung min ayatillah itu kan kayak janggal wong. Kita tiap hari ya pakai pakaian, ya wajar-wajar saja. Kita akan cenderung mengatakan ayat kan misalnya kayak tongkatnya Nabi Musa jadi nopo ulo. Itu kalau kita runut sekarang. Tapi jutaan tahun yang lalu atau zaman nenek moyang kita, leluhur kita yang lalu. Itu min ayatillah. Kenapa saat itu manusia berpikir perlunya pakaian? Wong pakaian maring ribet ya. Andai kan saat itu Nabi Adam tidak dapat ilham dari Allah, tentu dia juga kayak hewan. Artinya tidak perlu butuh nopo pakaian. Lah nganti saat itu wong gajah ya ora nganggo kelambi, kethek ya ora nganggo kelambi, kewan-kewan liyane ya ora nganggo nopo kelambi. Tapi manusia lewat ayate pangeran, lewat kekuasaane Allah duwe pemikiran, diilhami berpikir pentingnya nopo pakaian. Sebab itu pakaian tradisi berpakaian dihitung nikmat. Qad anzalna alaikum libasai yuwari sawatikum napa warisa. Paham nggih? Kula baleni malih nggih. Jadi kadang kita maknani Quran tuh harus merunut masa-masa lalu, masa di zaman kita ada atau pertama kali permulaan manusia. Normalnya saat itu karena masih kuno sekali, mestinya manusia itu masih zaman batu, bahkan sebelum zaman batu. Normalnya itu tidak terbersit sedikit pun, pentingnya nganggo napa? Pakaian. Tidak ada repot. Lara isen nak pikir am saiki, dhisik oh ya kudune wong ya ora napa? Isen. Wong sakniki zaman pun maju mawon sampai anak bayang Irian Jaya sing nganggo kotak ketok jangan. Wong kok nganggo ngono tok kok gak isen, padahal sakniki mumpun zaman sangat modern. Apalagi di zaman dulu, zaman Nabi Adam. Normalnya, andaikan tanpa bimbingannya Allah, normalnya orang itu tidak berpakaian dan cara berpikir juga tidak menuju ingin berpakaian. Lah nganti berpikir ngoten zalika min ayatillah, iku kabeh iku bukti anane Allah. Iku manusa tidak seperti hewan yang tidak butuh pakaian, tapi manusa diilhami Allah akhirnya butuh napa? Pakaian. Lah teori ini penting sekali. Karena teori ini pula yang kemudian digawe alasan Allah, mulane kowe kudu percaya anane tangi saka kubur. Jadi wau diterangkan Imam Suyuti, zalika min ayatillah la'allahum yadhakkarun fayu'minuna bihi. Sebab dengan teori itu wong ya kudu percaya anane tangi saka kubur, anane dina ba'ats. Nah sampean tangklet. Lah logikanya kayak apa? Yaitu tadi kalau bolak-balik ngaji, Quran pernah mengajarkan kita dalam satu ayat ini tenggene suratul insan. Ini disebut hal ata alal insani khilum minad dahri lam yakun syai'am mazkur. Apapun alasannya kita tidak percaya bangkit dari kubur, itu karena kita kadung punya akal, punya pemikiran. Sebab itu kita punya teori. Termasuk teori kita misalnya mengatakan orang yang sudah luluh lantak jadi tanah, jadi debu, tidak mungkin jadi manusia lagi. Nah kita berpikir demikian kenapa? Karena kita tahunya manusia adalah yang dari proses dari mani kemudian jadi orang lewat hubungan suami istri atau lewat apa. Kemudian teori itu kita wajibkan harus begitu. Untuk jadi manusia harus begitu. Tapi nek ndase remek ketabrak truk utawa wis mati, iku kudune ora urip menang. Selama ini nek wong mati ya ora urip menang. Itu kan fakta yang kita lihat sekarang.
Nak wong mati ora urip meneh itu fakta yang kita lihat sekarang. Bahwa wong lahir lewat proses nomar itu yang kita lihat sekarang. Coba kamu berpikir zaman Nabi Adam, dia lahir dari siapa? Mulane saiki jog ngaji kula saiki dilatih berpikir jutaan tahun yang lalu. Jadi orang mau discovery tok sing iso berpikir. Mergo nek berpikir saiki bakaslah ya mokal, tapi coba sampean berpikir. Lah anak manusia dadi kudu liwat proses normal, ana hubungan suami istri, ana senggama dan sebagainya. Lah saiki Adam lahir krana apa? Sing selingkuh sapa zaman niku? Ujug-ujug ana sinten? Ada. Sing senggama sapa? Mulane wong Kristen niku kliru, padha-padha darane anake pangeran kudune tersangka Nabi Adam. Paham nggih? Ora Nabi sinten? Isa, mereka rawan rabi bapak mbok sinten? Nabi Adam. Padha-padha nuduh Allah duwe anak kudune sing diarani sinten? Nabi Adam. Malah Nabi Isa sing lagi wingi-wingi diarani napa? Duwe. Lha itu ketok bahwa Quran itu berpikir secara azali. Kue darani ba'ats iku janggal. Tangi sangka kubur iku janggal. Iku piye dimulai utek temu wis kedhekte fakta-fakta yang dilihat, yang kita lihat. Yaiku wong nak wis mati ratangi meneh, anane wong lahir lewat proses hubungan lelaki dan perempuan. Itu kan kalau kita berpikir sekarang yang kita lihat. Coba kamu berpikir zaman awalul insan. Nggih, kawitane manusia. Tentu kamu ya sudah normal sekali Adam lahir tanpa siapa saja bisa. Apalagi yang sudah ada perangkatnya. Ya, sebab itu manusia lewat Quran dilatih berpikir zaman dulu. Gini ku teng surat Insan apa hal ata alat insani khinum minad dahri lam yakun amat kuro. Manusia itu pernah mengalami satu masa di mana dia tidak siapa-siapa. Lam yakun amat kuro. Kemudian menjadi siapa-siapa. Dan setelah menjadi siapa-siapa itu ironisnya manusia malah berpikir yang melawan kudratullah, melawan dalailun apa? Kudratillah. Lah masalah pakaian dia mirip ngoten niku. Sampeyan saiki wong pakaiannya kok darani min ayatillah. Itu karena kita berpikir sekarang di mana kita sudah berpakaian secara rutinitas. Tapi kalau sampean berpikir zaman Nabi Adam, wong zaman niku, zaman Asura enak terus kok wong wis mikir pentingnya napa? Pakaian. Wong zaman saiki wae jek ana wong Irian Jaya sing cara berpakaian nganggo ngoten tok. Pomene zaman riyen. Lah anak ngono Nabi Adam berpakaian bukti anane pangeran. Ana ilhame pangeran dekne disuruh napa? Berpakaian. Iki jeneng qad anzalna alaikum libasa yuari sawadikum napa? Warisa. Bone, saniki kula terangno ya bani Adam la yaftinan nakumus syaitan. Terus niki diterusaken cerita, "Hei Bani Adam, kamu itu jangan tergoda atau disesatkan oleh setan karena setan pernah sukses menyesatkan orang tua kamu." Terus diterangno malih innahu yarakum wa qabiluhu min haitsu la tarawnakum. Setan itu iso roh kowe tapi kira roh setan. Terus diterangno malih kaidah umum inna ja'alna sayatina auliya lil ladina la yu'minun. Setan itu tak gawe dadi kancane wong-wong sing ora iman. Ini sing jadi perdebatan itu menyangkut misalnya setan itu tidak bisa dilihat tuh maksudnya gimana. Ya. Lah ana saiki wong roh gerduwo utawa roh jin sing jasa ilmu jaduk-jaduk nih. Atau ketemu Ruhi Sunan Kalijogo sing seneng klenik-klenik itu kan terus pertanyaan-pertanyaan ngoten, mbok pertanyaan ilmiah mbok sengak kan ra jelas. Wong takok kadang ya sengak mau nuruti cangkem elek utawa nuruti kurang napa? Penggaya. Lah anak peneliti takokane lu ekstrem meneh. Lalu setan sendiri itu nyata apa fiktif? Ya, santri terus ngamuk murtad ngono kok takokno. Ya sedurunge wis murtad malah mbok hukumin apa? Murtad. Kowe ngukumi murtad malah penghormatan. Ndekne kuwi jek kafir dadi peneliti mbok hukumi murtad malah koyo mbok tahu mbok arani Islam artine murtad keluar saka Islam. Ndekne ora tau Islam blas. Yo ora murtad blas. Paham? Jadi pengen ngadarani murtad malah penghormatan. Ya kita itu harus meyakini atas nama iman kita meyakini setan itu ada. Ya, bentuknya kayak apa wallahu alam. Sama seperti ilmuwan mengatakan vitamin itu ada. Vitamin itu ada, ilmuwan sendiri gak ngerti. Vitamin itu terus ingin ngerti. Misalnya pisang ono vitamin sing ndi.
Ya ora pokoke ono lah iya nek agama muni pokoke ono mbok arani ra rasional. Bapak ilmuwan saiki muni pokoke ono ya. Asline wong padha ae, padha bentone asline. Cuma kene kan bento terus melarat terus sawangane bento tenan. Lah kono bento sugih. Lah iku mari perkarane iku tok. Kono bento nganggo dasi terkenal profesor dokter penelitian. Bentone koyo sah. Artinya terus ketara pinter. Lah kene wis bento melarat lunak kulono. Terus kalau bento tenan kan. Nah, akhirnya benar tuduhannya komunis DKI bahwa agama itu candu masyarakat. Orang bingung terus golek hiburan agama. Terus repot kan. Ajane ya padha ae nang tangan. Nah, ilmuwan tak kok setan itu apa gak real lah vitamin. Ya gak real. Lah vitamin itu mana? Ya yes, pokoknya tiap pisang misalnya ngandung vitamin A kalian lah iya. Ya itu mananya. Inilah itu pisang vitaminnya itu gimana? Ya sama seperti begitu kan nggak ada selesainya kan. Nah, nuruti cangkem elek ora ono bare. Ya sudah kita yakin setan itu ada. Nah, menurut keyakinan agama, sistem kerja setan itu arahnya idlal, menyesatkan. Ya, menyesatkan. Lah menyesatkannya setan itu kayak apa? Nah, kembali ke agama. Terminologi istilah setan menyesatkan itu karena agama itu kadung punya aturan. Jadi sampean salah paham bayangno setan terus sesuatu yang menakutkan yang hebat dan setan itu tidak siapa-siapa, enggak kagum sama sekali, itu orang penting belas. Cara kitab-kitab ilmu hakikat mindilu hadzidar. Setan mau sapu tangan toh, kok tisu lah ben numpang nak bermangan itu ben risi dikai napa? Tisu. Artinya setan itu sepele sekali. Ya cara kitab-kitab ilmu hakikat. Nah, setan itu apa? Yang jelas setan itu cara agama yang kita kenal tugasnya idlal, menyesatkan manusia. Kenapa manusia dikatakan sesat? Karena agama punya aturan. Di pulau Bali ini malah yang salah paham ya. Gue nak salah paham, nak soal pangeran orang tanggung jawab. Itu orang oleh salah paham. Loh, karena saya berani bertanggung jawab. Kalau ngaji ini ngarepe sampean tuh mangsamu sampean lebih tertanam di hati saya sama sekali ndak. Saya ngaji ini di depan Tuhan. Jadi kita tanggung jawab di depan apa? Tuhan. Agama itu kadung punya aturan. Misalnya zina dikatakan haram. Ketika zina dikatakan haram, tentu yang zina dikatakan sesat. Karena zina kadung dikatakan haram. Sehingga yang zina dikatakan sesat atau terpeleset. Sholat itu dikatakan wajib oleh agama. Sehingga yang tidak sholat dikatakan katut jalurnya setan. Lah kalau demikian halnya, maka asal usul dikatakan disesatkan setan karena orang melenceng dari aturan Tuhan. Misalnya orang disuruh sholat tidak sholat, disuruh meninggalkan zina zina, disuruh meninggalkan minum khamr minum. Sebab itu di sini dijelaskan, inna ja'alna sayatina auliya alil ladzina la yu'minun. Setan itu selalu berkawan dengan orang yang tidak iman. Maksudnya orang yang tidak sesuai aturan. Karena awal dari dikatakan setan atau sesat adalah kita iman nak zina itu haram. Berarti yang zina melanggar aturan iman bahwa zina itu haram. Paham ya? Sebab itu istilah Kanjeng Nabi ketika ngomentari atau dawuhno halal sing maksiat, istilah Nabi la yazni zani hina yasdi wa huwa mu'min wa la yasriku sariku hina yasriku wa huwa mu'min wala yasrabu saribu hina yasrab wa huwa mu'min. Ora ana wong sing zina saat zina dalam keadaan dia iman. Ya ora ana wong mabuk saat dia mabuk dalam keadaan iman. Ya ora ana wong nyolong saat nyolong dia dalam keadaan iman. Karena iman adalah sebuah aturan. Kalau kamu iman zina itu haram, harusnya ya kamu tidak zina. Berarti saat kue zina, berarti dianggap kue itu melanggar aturan imanem sendiri. Sebab itu istilah Nabi la yazni hina yazni wa huwa mu'min. Lah kemudian ini hadis sahih loh. Berarti hadis ini selaras atau semakna dengan istilahnya Quran, inna ja'alna sayatina auliya alil ladzina la yu'minun. Bahwa setan selalu berkawan dengan orang yang tidak iman. Mohon sampai temriku. Itu normal ya. Artinya periode normal. Ini ku periodenya para ulama yang dulu belum terpecah-pecah oleh firqah. Periode normal. Artinya Quran diartikan dengan hadis, itu periode normal. Kemudian ada periode sebagai hukum sosial, jenenge periode al-firaq. Firaq ku jam'u firqatin.
Nah, ketika periode firqah ini ada pendapat yang macam-macam. Ahli sunnah meyakini wong mukmin tetap mukmin senajan to zina. Wong mukmin tetap mukmin senajan to ngombe arak. Soal zina ngombe arak mau dadekno wong mukmin fasik utawa zalim, tapi tidak keluar dari iman. Sehingga nak mata ya perlu disolati. Nak mati ya kudu didongakno maghfir lahum warhamhum wa afihim wa'fu anhu. Niku cara ahli sunnah. Cara wong khawarij karena ada hadis tadi berpendapat siapa saja mukmin yang melakukan dosa berarti keluar dari iman. Mereka dawuh Nabi la yazni hina yazni wa huwa mukmin. Terus firqah khawarij mengatakan siapa saja yang berdosa berarti hukumnya kafir atau tidak iman. Ya cara pendapatnya khawarij. Pendapat ini ya sebetulnya murni saja polemik ilmiah. Artinya ilmiah itu ya sesuai zahirul Quran atau zahirul hadis. Memang kesannya begitu. Orang yang sedang zina atau sedang maksiat istilah inna ja'alna sayatina awliya'a lil ladzina la yu'minun. Sebetulnya secara polemik ilmiah ini tidak punya akibat apa-apa, sangat tidak punya akibat apa-apa. Tapi kemudian hidup itu tidak hanya polemik ilmiah, hidup itu ada fakta politik, fakta sosial. Nak uang menghukumi maksiat dihukumi kafir, resikonya kafir itu muhadarun damuhu. Nah wis dihukumi kafir halal darah. Nah tepaan khawarij meyakini Ali itu salah. Nah salah dihukumi kafir. Akhirnya wong khawarij mateni Sayyidina Ali. Sebab itu pembunuh Ali wong khawarij, pembunuh Umar ya wong khawarij, pembunuh Muawiyah ya wong khawarij. Kok dia meyakini nak wong mukmin salah iku kafir, nak kafir halal darah. Foto mek keyakinan Sunni mek Syiah ning Irak. Mulane kira usah takok, padha Islame kok tukaran. Cara mereka gak ono ning otak mereka padha Islame ora ono. Angger wis salah ya kafir, angger kafir halal darah. Cara berpikir mereka kok Madura. Kiai kiai tukaran halal tuh darah, kiai kayak gitu. Ya, kula lu di santri Madura kata, nak kula sedang punya musuh. Kalau Gus bilang saya bunuh itu. Mana pejabat kiai kiai Madura, uangnya siap mata ini musuhnya. Nah, kiai kayak kula kiai ini wong Jogja, mati rawani, ambek musuhnya sopan loro kan, kalau kula ini kok loro. Di pengaruh Mustafa Rukin. Ya, gak mungkin loh mereka berani mati. Meskipun hidup ya tambah nyali tapi kula baleni iki. Bahwa masalah-masalah ilmiah itu akan menjelma jadi anarkis saat sudah di ranah politik. Itu sejarah itu sudah kuno. Kenapa Khawarij dengan enteng mateni Sayyidina Ali? Yo mateni Muawiyah. Mergo dekne darani wong sing nglakoni dosa gedhe iku hukume wis ora lah hukume kafir. Nah kafir muhadarun kamu. Tak didono silsilah kenapa jadi bulat ngene. Ahli sunnah yang diikuti NU Muhammadiyah bahkan Wahabi sendiri itu ngeklaim sampai nak delok karangan di Syekh Wahabi lah ya akidah itu ahli sunnah wal jamaah. Itu memang tidak se-ekstrim itu. Wong Wahabi itu luwih rendah, luwih ekstrim. Jadi nak darani wong keliru bid'ah. Jadi luwih lunak napa? Bid'ah. Meskipun kok diterusno wa kullu bid'atin dolalah, kurang serem terus ana wa kullu dolalatin finnar. Dan aku serem-sereman ya. Jadi payah. Mulane wong kudu ngalim tahqiq. Dadi nek omongan ana wong omongan aneh-aneh, kuwi ku ilmu zaman aku cilik sambut terangno. Dadi mari kan dikandani ilmu terus nurut. Resikone nurut itu nak terus beda aliran kowe kalah. Misalnya kayak didalili hadis itu nak kula kan iso menen. Ki apalem hadis piro? Ya hadis itu kan sokele ya apalem piro. Ya satu itu aku apal 20 wis 100 ya. Jadi ana kemungkinan hadis itu tak cek silang. Karena gue ora iso ngecek silang. Wong romo iku tok. Jadi nak debat, kalau sering ketemu aliran sing aneh-aneh. Rata-rata orang-orang yang darani kita bid'ah itu kan dalile ala wa iyyakum wa muhdatsatil umur. Fa inna kulla bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar. Ya memang Nabi dawuh begitu, setiap bid'ah adalah dalalah, setiap dalalah adalah finnar. Tapi kan itu bid'ah itu ada ukurannya, yaitu yang dimaksud Nabi man ahdatsa fi amrina hadza ma laysa minhu fa huwa raddun.
orang yang memperbarui agama ini, bikin hal-hal baru di luar yang saya tanamkan, yang saya ajarkan, ahdasa, melahirkan hal yang baru, fi amrina hadza ma laysa minhu fawaradun. Itu pasti murtad, pasti ketolak, pasti dihilangkan. Misalnya zaman Nabi, musoddek rata daftar Nabi, ditambahi musoddek Nabi. Itu kan ahdasa fi amrina hadza. Nabi Dewi ngendikan aku yo khotamun nabiyyin, sebelum ono ketambahan Nabi Ahmadul bin Mirza, itu mesti redup. Kalau kita sebagai ahli sunnah atau sebagai orang NU Muhammadiyah kan nggak pernah ada safi amrina hadza. Tapi di luar amrunya Nabi, artinya di luar urusannya Nabi, kita nambah-nambahi kan urusan sosial saja. Misalnya Nabi ra ketunan ireng, lagi ini ketunan ireng. Itu kan ya karena urusan ketu saja, itu kan nggak urusan ibadah, nggak urusan agama. Nabi sholatnya papat, gini sholat papat. Terus mangsaku zuhurku ora limo, lan limo nambahi urusannya Nabi, karena sholat adalah urusan yang diciptakan Nabi. Kita harus sholat zuhur 4 rakaat adalah urusan yang diciptakan Nabi. Sebab itu kalau kita sholat 5 rakaat itu nambahi urusan yang diciptakan Nabi. Kalau mobil kan tidak urusannya Nabi. Sepeda motor ya urusannya Nabi. Mbok modifikasi piye wae ora nyinggung Nabi. Nabi ra melo-melo gawe. Lu sebab itu yang dikatakan bid'ah adalah menambah urusan yang menjadi urusan Nabi. Wong hadisnya man ahdatsa fi amrina, itu ada dhamir mutakalam fi amrina hadza. Wes enak jadi ditambahin apa? Hadza. Man ahdatsa fi amrina hadza. Hadza wa hadza. Meskipun bahasa Arab hadza wong Jawa ora paham nak hadza dia hadza. Kalau wong Arab, wong Jawa kaji ra iso bahasa Arab. Paham? Anaknya dijenggung wong Arab. Anaknya dia dijenggung anaknya wong Arab. Anaknya wong Arab diwales bapaknya Jawa dijenggung pisan. Wong Arab ngomong bahasa Arab, pelang-pelang bahasa Arab. Sing wong Jawa, kenapa begitu? Wong anakku diada tak ada. Jadi ada bahasa Arab, anakku diada ya tak ada. Anakku dijotos ya tak jotos. Jadi wong anakku diada ya tak apa? Ada. Wong Arabe mantuk-mantuk maksudnya kon. Asal isli ada apa? Ada. Wong anakku diada ya tak napa? Ada. Sebab itu urusan bid'ah adalah urusan dalam ibadah yang sudah punya pakem. Nggih. Bid'ah itu hanya dalam masalah urusan ibadah yang sudah punya pakem. Kayak Nabi sholat zuhur 4 rakaat. Ya kita sholat 4 rakaat. Nabi sholat maghrib 3 rakaat, ya kita 3 rakaat. Meskipun kita khusyuk, misalnya kok Mustafa khusyuk, kalau 3 saja baik, berarti 5 lebih baik. Mergo kebaikan itu tambah baik. Tidak bisa begitu. Kowe ra iso ngiasno sholat terus sedekah 1000 ya apik, apa meneh 5. Lah kok sholat subuh 2 ya apik. Terus rukun istiak dhewe apa meneh papat. Mustafa kurang serem, wah apa meneh 10. Itu mesti bid'ah. Kalau ini wakulah dolalatin finnar. Tapi yang kita lakukan sekarang itu banyak yang tidak urusannya Nabi. Itu urusannya desainer, kita nggak kaos ya aneh-aneh, nggak kelambi ya aneh. Nabi hanya punya urusan bahwa aurat itu urusan pakaian adalah satrul aurat. Nabi sebagai Nabi itu hanya punya urusan aturan aurat itu begini. Nabi tidak punya urusan dengan modelnya, cek nganggo sarung, cek jubah, cek celana jin. Nabi hanya punya urusan nutupi aurat itu begini, mabena surah ira rubah bagi lelaki, jami'ul badan ila wajah wa kafaya bagi perempuan. Itu urusannya Nabi hanya itu. Sebab itu hadis wa kullu bid'atin dhalalah itu harus diartikan oleh hadis man ahdatsa fi amrina hadza. Hadane ditambahi malesa minhu, menambahi urusan agama yang tidak bagian dari agama. Fahuwa napa? Raddun. Itu pasti tertolak. Sebab itu kelompok-kelompok yang memaksakan persis Nabi itu ya repot, tidak mungkin. Nggih to nggih. Nek persis Nabi ya ngeten. Poligami halal. Ya halal loh Nabi poligami. Lah tapi harus persis Nabi, yaitu adil. Persisnya sing dipoligami Nabi jenenge Zainab, jenenge Hafsah, Sauda. Lah sing mbok poligami kok jenenge Rina Gunawan misalnya. Sing mbok poligami jenenge Zulianti. Iku ya berarti ora persis Nabi. Mbok terus-terus adil-adil ya. Nek persis Nabi ora ana wong Islam. Wong Nabi nak salat pinggire Mekah kon.
Utawa ning pinggire medi, nah kowe kok salat ning ketangga ning bidukan. Nabi ora tau salat ning gone bidukan. Lah kowe kok salat ning bidukan? Kelompok-kelompok sing sok persis Nabi lho kok keluar ning terminal, apa Nabi tau maro terminal iku? Itu jelas, makanya bid'ah itu mengacu man ahdasa fi amrina hadza. Urusan yang menjadi wewenang kenabian itu tidak akan kita tambah. Urusan yang menjadi kewenangan kenabian, kita diputuskan bahwa sholat itu subuh 2 rakaat. Dimulai dengan Allahu Akbar, ditutup dengan Assalamualaikum. Kita tidak akan merubah itu. Bahkan dirubah yang semakna saja tidak boleh. Misalnya kita Allahu Akbar diganti bahasa yang sama Allahu Azim. Tidak boleh. Allahu A'la wa Ajal tidak boleh. Karena itu urusan yang menjadi wewenang Rasulullah. Tidak boleh kita merubah sholat Allahu A'la wa Ajal. Tidak boleh. Tetap Allahu Akbar. Karena itu urusannya nanti. Tapi di luar urusan itu, kita punya urusan-urusan yang didikte oleh kultural, oleh zaman, oleh kondisi, oleh waktu. Itu tidak akan bid'ah. Karena itu di luar urusan yang menjadi wewenang Rasulullah. Bahkan dalam banyak hal Nabi nak gawe guyonan, dan ini hadis sahih, antum a'lamu bi umuri dunyakum. Soal urusan dunia kowe luweh roh. Paham ya? Lah sehingga itu tadi kalau kembali ke mazhab Khawarij ya. Sebetulnya polemik-polemik itu secara ilmiah normal, senormal-normalnya. Namanya beda visi, beda wacana, beda pendapat normal. Tapi kemudian ini menjelma menjadi anarkis. Yaitu saat Khawarij meyakini wong dosa iku kafir terus seenake dhewe mateni itu. Wah. Saat kowe yakin misalnya Ahmadiyah iku sesat seenake mateni. Sing yakin kudu dibela wani mati, ya repot ya. Sing enak aku mbek sampean ra melu bakas ngaji di urusan dhewe. Lah aktivis HAM dia aktivitas dhewe. FPI di aktivitas dhewe, ya kene di aktivitas dhewe padha-padha sibuk repot. Daripada gede-gede melok urusan wong itu urusan dewi. Ya karena itu tadi, itu sudah kuno. Masalah itu sudah kuno, sudah lama. Itu memang sebab itu sampai ono pepatah qalamul ulama akhaddu minas sayf. Pena ulama, pena intelektual itu lebih tajam ketimbang pedang. Karena asal usul ada penghalalan darah adalah dari mazhab nak dosa gede dihukumi kafir. Akhirnya seenaknya saja orang Khawarij mateni Sidina Ali. Sidina Ali dianggap kafir. Muawiyah dianggap kafir. Terus sampai ada generasi angkatan Timur Leng, nak ana wong beda mazhab ya dipateni. Angkatan Saddam wong Kurdi Syiah dipateni. Bareng Saddam monarkine keok dipateni kelompok si. Makanya kalau bolak-balik matur, kita punya tradisi paling baik saat konflik. Kita beda mazhab. Wong NU dirasani wong Salafi dirasani wong NU beda mbek Muhammadiyah LDI wis mok rasan-rasanan tok damene ra karuan. Jamaah tabligh digedhingi apa ana sing seneng utawa jamaah apa seneng gedhing mok rasan-rasanan tok damai. Rasa-rasaran yo marung bareng, jamaah iku marung ning kita marung ning kono yo dah damai. Wong Salafi nak tuku kethu yo ning kita yo ngritik kono yo ngritik tapi yo dagangan bareng damai. Kita yang punya tradisi konflik paling baik. Nah, cara wong Timur Tengah paling tidak jelas. Jadi, wong konflik kok guya-guyu. Kulo sering ketemu ulama Timur Tengah. Nah, cara bahasa Indonesia nak ngomong ini, Pak agamane negara ini sampean gak jelas. Piye lah piye ora jelas. Mazhab apa yang dipertahankan? Maksudnya ini tahu survei Indonesia bingung. Darah di Sunni Rasuni, darah di Syiah ora Syiah, darah di Wahabi ora Wahabi. Darani, tapi ra iso barani Nasrani to sementing ngomong. Sementing ra wong Islam Indonesia ra barani Nasrani yo ndak lah jare wis. Kulo sering nak wonten urusan di atas kedutaan Arab. Ngomongane plam-plam. Dene rawani mlebu, mulane pentingnya ngalim hafal Quran atau hadis sih koyo kula. Dadi dekne gak iso mlebu. Lah mari pas kono mlebu sampean yo ora paham, lha iku perkara kan. Sajane kuncine kuwi mari kita penting alim paham. Jika kono dalil kene luwih iso dalil. Misalnya dalil hadis itu omongnya apa lembiro 1 wah aku apa 5 sorry aku anut gue mesti ini yang anut aku. Itu tadi misalnya ada hadis memang iyakum wa muhtasatil umur fa inna kulla bid'atin dolalah wa kulla dolalatin. Tapi bid'ah itu tidak begitu. Sebab itu Imam Syafi'i sampai qasamal bid'ah ila dolalatin wa hasanatin. Ada bid'ah dolalah, ada bid'ah apa?
Nah, itu maksudnya itu bukan karena bid'ah bisa jadi dua, enggak. Untuk menjadi bid'ah betulan adalah dalam konteks man ahdasa fi amrina hadza ma laysa min. Paham ya? Untuk menjadi bid'ah beneran sing mal'unah, bid'ah yang terlaknat atau bid'ah yang sesat adalah bid'ah yang menambah urusan yang menjadi wewenang Rasulullah. Yaitu tadi misalnya sholat isya itu 4 rakaat baik. Terus kowe sok baik, 4 wae apik, apa meneh 6. Wong jare apik nek ditambahi apik tambah apik. Nah, sesuai ngono misalnya ana wong ngumbal apene Pekalongan ki apian tak tambahi nganti ro Jakarta. Ngopeni medun Pekalongan mbok tambahi ro Jakarta. Wonge ya gremeng, wong kadang ditambahi ora mesti seneng. Jajal lah wes sampean misalnya Pak pesawat ro Jakarta didono ning Batam. Tak tambahi kok mangkel. Ya udah bisa kadang tambah itu udah lebih baik. Lah agama itu begitu, tidak boleh. Kalau dari Nabi begitu ya begitu. Yang menjadi wewenang Nabi, yaitu fi amrina ada ya ada. Rasul buku tak ganti. Mun kalau terusakan ya. Wa idza fa'alu fahisatan. Lan nalikane nglakoni sapa ngakeh fahisatan ing barang sing elek utawa sing ora bener, kasirki kaya dene kemusyrikan. Wa tawafihim lan kaya tawafe wong Mekah riyin bil baiti ana ing Ka'bah. Oleh tawaf urutan hale udo kabeh. Qailina hale berpendapat kabeh hale ngucap kabeh la natufu fi thiyabin asayna wa hafiya. Jadi tawaf nak tawaf itu udo, padahal itu enggak tradisi Nabi, enggak tradisi agama. Alasannya ya di alasan la natufu ora tawaf kita fi thiyabin ing dalam pakaian. Asoina kang maksiati kita Allah ing Allah via ing dalam siap. Kok kowe nak maksiat itu misalnya nganggo klambi di sejarah melok maksiat. Ya, kita nak sowan Allah iku kudu udo. Mergo klambi rawan kelarem tuku klambi dhuwit colongan utawa dhuwit gasapan. Tuku apa ya lah. Nah ngono sowan Allah iku ya udo ae ben ora nganggo apa. Iku kan ya subjektif. Ya iku bid'ah tenan nek iku gawe aturan apa? Dewe. Lanatu foratu kita visi abin ing dalam bagian asena lan oke mangan korupsi kadung dadi daging mbok irisi se nek ape salat mergo ora salat nggo daging sing campur napa maksiat ora ono bar kabeh lanatu foratu kita visi abin ing dalam bagian asena kang diragani kita Allah ing Allah via ing dalam siap fanuhu mongko den cegah sapa ngake anha sanging iki lah tawaf urutan utawa anha sanging syirik lan tawafihim urutan maksudnya terus tidak boleh ya pancen kudune ra oleh. Kalau nanti sampai nak kurung ono aliran-aliran sing nak wiridan udon, lampu dipateni wiridan telan, wis ora usah kaget. Disi-disi kafir Mekah nak tawaf yo udo. Soale sejarah iku sebuah lampu ale ngene. Dadi iku masa lalu. Saiki ya tren meneh. Aliran aneh-aneh kuat cerita-cerita wiridan syaratnya kudu napa? Udo kabeh. Ben njen wong nganggur ben kegiatan. Wae kula nak aliran sing aneh-aneh ben wong nganggur ben napa? Kegiatan. Bila sampean sebagai ulama enggak nahi mungkar. Ora usah buyute mungkar ora usah dinahi ora terus. Buan urusane dhewe-dhewe. Kalau ngucap sapa ngake wajadna ali aban. Wajadna metuhi kita alih ing atase ikilah perkara abana ing boro-boro bapak kita. Nah takoki alasane jadi disi-disi wis ngene. Repot ini disi-disi ngene. Fakta dene mongko anut kita bihim kelawan abaina. Wallahu amarona biha. Wallahu ta'ala amarona iku merintah sapa Allah utawa ngutus sapa ana ing kita biha klan iki. Maksudnya iki tawaf udo, aidon klan man. Semulane iki ngetokno pentingnya syariat ya. Ya kula matur bolak-balik ngetokno pentingnya syariat. Karena orang salah pun itu klaimnya juga atas nama Allah. Wong Allah kabeh. Suwantri salat digolek ridane Allah. Wong abangan asal Islam lho, ora salat lah. Allah wis pirsa nek atiku salat ya Allah. Lah apa salat jungkar-jungkir, Allah wis pirsa nek atiku salat. Padha wong tawaf sing udo alasane wa amarona. Piye, nek muni Allah ya ora jelas kabeh wong ngrasa wae Allah. Nah, waktu serius zaman era Khomeini kan, era Khomeini itu melawan Amerika, banyak artis Amerika. Allah saja tidak ribet, Khomeini ribet. Tuhan saja tidak ribet. Ya itu sama.
Orang yang punya aliran liberalisme, kayak aliran AKBB atau apa, aliran kebebasan beragama, dalilnya nak sing Islam ya Allah. La ikraha fiddin, dalam agama tidak ada pak. Allah sudah mendeklarasikan kebebasan beragama dari wong sing liberal. Nah, dari santri-santri soleh. Orang ngono maksudnya, Allah itu mengharuskan orang bersyariat. Nah, sing sedengan ya. Nah, sing paling enak pejabat atas nama konstitusi, atas nama negara. Paling enak pejabat ramal di negara terus muni atas nama apa? Negara. Nah, paling enak sak dhuwure pejabat ana enak ulama atas nama Allah. Mergo dene terus dalile kala wahu. Lah, itu ora ana bare, kabeh duwe versi, kabeh duwe subjektivitas. Sebab itu pentingnya adanya syariat. Bahwa kita sholat ya dengan cara yang dilakukan Rasulullah. Kita haji juga dengan cara yang dilakukan Rasulullah. Sebab itu Nabi berkali-kali ngendikan shollu kama ra'aitumuni sholli. Kowe nak sholat itu koyo aku sholat. Karena apa? Sholat itu ya dulu versi Abu Jahal Abu Lahab punya versi sendiri. Yumana butuhum illa liuqarribuna ila wahin apa? Zulfa. Orang-orang dulu sebelum Nabi Muhammad itu punya cara ibadahnya sendiri. Zaman tak ceritani iki. Kenapa Nabi sampai ngendikan kowe nak haji ku ya kaya aku, khuzu anni manasikakum. Kowe nak nglakoni manasik kudu mirip aku, khuzu anni manasikakum. Kenapa Nabi ngendikan begitu? Orang jahiliyah dulu ya haji. Sampai Abraha kepengen nguasai Ka'bah ya kepengen ono tradisi haji. Cuma cara haji mereka anut adat jahiliyah. Sebab itu Nabi kepengen haji sesuai aturan kenabian. Salat ge ngoten. Mulane Ibnu Abbas darani tawaf karo sa'i ku rapati wajib, ya ora wajib cara den. Mergo alasane inna Shafa wal Marwa min sya'airillah. Faman hajjal baita wa tamara fala junaha. Wong sing haji ku ora apa-apa. Ora apa-apa nglakoni tawaf, nglakoni sa'i bena Shafa wal Marwa. Fala junaha, ora apa-apa. Ora apa-apa artine sangka apa-apa. Ora apa-apa sangka apa-apa. Mergo riyen antarane Shafa mbek Marwa itu ada dua patung Hubal sing dinggo rute tawaf. Dadi setare ya kok patung, batas akhire nggih Pak. Patung. Ketika era Islam patung iku dibuat digawe pembatas biasa. Lah tapi wong Islam tidak trauma bahwa itu sisa-sisa kemusyrikan. Sebab itu wong Islam nak kon sa'i Nabi do keberatan. Mergo ngenang iku zaman jahiliyah dinggo sa'i. Terus ana ayat inna Shafa wal Marwa min sya'airillah. Faman hajjal baita wa tamara fala junaha. Mungkane diistilahno fala junah. Nggih, dadi intine ngaji teng mriki kula terangaken bahwa klaim apa sithik Allah itu tidak mesti bener, harus sesuai aturan syariat. Mergo nek apa-apa Allah ya kaya teng cerita surat Yasin niku. Wong kafir wa idza qila lahum anfiqu mimma razaqakum wa qala alladziina kafaru lil ladziina amanu sudi anutimu sing man sing lawasa wa napa atam. Hei wong kafir, mbok wong marat-marat tu sedekah, keimanan. Loh, aku nang keimanan tentang kersane Allah. Allah sendiri iku kepingine wong iku melarat. Lah nek aku ngandekno dekne sugar tentang kersane Allah. Dekne melarat tu kersane Allah. Nek aku nyugeno dekne aku nentang kersane Allah ora minat nyugeno aku malah kon minat. Artinya ya Allah, orang kafir sendiri punya versinya sendiri menafsirkan Allah. Anut imu man sing lau yasa wa napa? Ya padha. Cara kita sing ora berjuang, sing ora nutuki ora nutuki wong Ahmadiyah. Ya alasane hidayat ning gone Allah dipaksa-paksa ora ken. Nek sampean takokno Habib Rizik SBI. Kok ngoten, Bang? Wah iki perintahe Allah. Lah kok sing ora melok-melok ya Allah meneh. Mergo jare la ikru hafidin mbok hidayat tersane Allah pokoke diganggu. Mbok sing keliru, mbok sing bener kabeh alasane napa? Allah. Tapi kita kadang enggak tahu persisnya apa secara syariat itu kayak apa. Nah, sebab itu wonten ayat mayutir rasul faqat atau Allah. Ukurannya adalah nurut Kanjeng Nabi karena itu representasi atau gambaran dari apa sing dikersakno Allah. Sebab itu anut Allah adalah anut sunnah Rasulullah. Tidak pakai sunnah yang kita ciptakan sendiri. Tidak pakai pemikiran yang kita ciptakan sendiri.
Tapi satu pemikiran atau perilaku atau ikhwal yang diciptakan oleh Rasulullah lewat wahyu. Lah yang ini kalau kita langgar itu menjadi bid'ah. Fi amrina apa? Paham? Mun kula terusaken. Kul ngucap sira Muhammad lahum maring kafir Mekah, innallaha la ya'muru bil fahsya. Innallaha sa'tamna Allah la ya'muru orang ngutus sapa Allah bil fahsya iklan barang sing elek. Sing jorok termasuk tawafudo barang itu termasuk jorok. Nah niki ataquluna 'ala Allahi ma la ta'lamun. Ataquluna ana to berpendapat sira kabeh to ngucap sira kabeh 'ala Allahi ngatas nama Allah. Ngene wae kan ngatas nama Allah wa wa amaruna napa? Biha. Kowe ngucap ngatas nama Allah ma ing perkara la ta'lamuna kang ora ngerti sira kabeh. Annahu qala sak temne Allah qala ngendikan sapa Allah ing ma. Istighfamu tangkirin utawi dawuh ataquluna 'ala wa ma la ta'lamun istighfamu ingkar. Kul ngucap sira Muhammad amara rabbi bil qist. Amara perintah sapa rabbi pangeran ingsun bil qisti kelawan keadilan ayil adli tegese keadilan. Wa aqimu wujuhakum inda kulli masjid. Wa aqimu lan jumenengono sira kabeh wujuhakum ing wajah-wajah sira kabeh. Inda kulli masjidin ing setiap nglakoni sujud. Maktufun ti dawuh akimu diatofno ala makna bil qisti ngatasé maknane dawuh bil qisti. Eko la tekse dawuh sapa wa aksitu adila sira kabeh wa akimu lan jumenengono sira kabeh. Au qablahu utawa diatofno sedurunge bil qisti. Fakbalu tegese ing dawuh fakbalu. Muqaddaron hale den kira-kira. Kul amar rabbi bil qisti fakbalu terus wa aqimu. Wujuhakum ing pira-pira wajah sira kabeh. Lillahi maring Allah. Dadi wa aqimu au qablahu to ing sedurunge dawuh wa aqimu ten. Au qablahu to diatafno ing dawuh sedurunge wa aqimu. Dadi sedurunge wa aqimu ditakbirno fakbalu ing dawuh fakbalu. Mongko nampa sira kabeh muqaddaron hale den kira-kirano. Kowe ngadepno wujuhakum ing pira-pira wajah sira kabeh lillah krana Allah inda kulli masjidin ana ing setiap sujud. Dadi boten masjid mboten tempat sujud. Akhlisu tegese ngikhlasno sira kabeh murnekno sira kabeh lahu krana Allah sujudakum ing sujud sira kabeh. Wad'uhu mukhlishina lahuddin. Watulan subhanallah. Watulan donga sira kabeh lan ibadah sira kabeh ing Allah. Butuh tegese nyembah sira kabeh ing Allah. Mukhlisina haling ikhlasno kabeh lagu maring Allah adina ing agama ing aturan minasiriki saking kemusyrikan kama badaakum ta'udun kama badaa kaya oleh ngawiti sapa Allah kum ing sira kabeh ta'uduna bali sira kabeh subhanallah kama badaakum kaya oleh ngawiti sapa Allah kum ing sira kabeh ta'uduna bakal bali sira kabeh iku khalaqakum walam takunu syai'an Khalaqo gawe sapa wa kum sira kabeh walam takunu lan ora ana sira kabeh kusian iku babar pisan. Kaya oleh Allah ngawiti gawe kowe tauduna bali sira kabeh. Yu idukum tekse balekno sapa wa kum sira kabeh ahyaan hale urip-urip kabeh ya mal kiamat ing dalem dina kiamat. Dan iki wau nggih balik teng teori kula awal nggih. Bahwa Quran itu diturunkan ning zaman azali. Dan manusia disuruh melatih diri berpikir bahwa kita pernah benar-benar sendiri dengan Allah. Gini ku saat periode Nabi Adam. Ya, kalau baleni iki. Kita ini benar-benar pernah sendiri dengan Allah. Gini ku periodenya sinten Nabi Adam. Lah mulane bener teori kula wau, Imam Suyuti nggih ngoten sami nggih. Bahwa manusia disuruh ikhlas iku terusane ayat kama badaakum. Kowe kok ora ikhlas ula apa? Wong kowe pada akhirnya urip mbek Allah dhewean. Zaman kowe Nabi Adam pe riak-riak mbek sapa? Kowe nek dadi kiai iso pamer mbek santri, kowe dadi tokoh politik iso mencitrakan image ambek konstituen. Kowe dadi artis iso pamer mbek pemirsa. Lah nek kowe zaman Nabi Adam ape pamer mbek sapa? Mbek gajah. Wong zaman iku Nabi Adam dhewean mbek mulane kena ibadah kudu ikhlas mukhlisina lahud din. Mergo kama badaakum taud. Lah kowe ora kena ibadah demi santri, demi pendukung, penggemar. Monggo sampeyan nak mati yo dhewean. Walaqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awalan apa? Mar. Wane kula urip nggih damai-damai mawon.
Di pengaruh. Kulo nu ora ngarah jatuh. Kulo sering ngono teng kanca. Aku ora ngarah jatuh. Oh jenenge pengaruh Gus kadang ya jatuh, wong kadang jatuh kadang. Jatuh nak tau nganggep manusa iku pengaruhku. Nak sangko awal ora jatuh blas. Jatuhku nang ndi? Misale sing seneng jinan dadi gedeng. Maksudnya piye? Ya misale wong sing seneng jinan dadi gedeng. Nak Allah dadi gedeng lho jatuh. Nak manusa ya biasa to. Ya itu tadi kama badakum. Kita harus melatih diri bahwa kita ini sendiri dengan Tuhan. Kue riya itu perkarane nganggep manusia penting. Sehingga ya yura'unan nasa wa la yadhkuruna Allaha illa. Niki bener teori kula wau nggih. Untuk melatih ikhlas, kita itu harus berpikir zaman azali bahwa kita dengan Allah sendiri. Juga berpikir ke depan bahwa nanti setelah kita mati juga dengan Allah sendiri. Lah kalau zaman pertama kita hidup dengan Allah sendiri kalau periode Nabi Adam, apa pamer mbek sapa? Terus kita berpikir ke depan, setelah kita mati ning kuburan sendiri, kowe apa njuk tulung sapa? Lah, kalau sudah begitu kita harus mukhlisina lahu din. Semua agama yang kita anut atau agama yang kita anut harus kita ikhlaskan lillahi ta'ala. Karena itu zat yang sejati ada terus. Saat kita belum ada bahkan sampai nanti di hari kiamat. Paham ya? Sebab itu mriki Allah ngelatih ikhlas nganggo dalil kama bada'akum taudun. Kamu disuruh dilatih berpikir ke depan, berpikir di masa lalu, bahwa di masa lalu kita sendiri dengan Allah, ke depan nanti ya kita sendiri dengan Allah. Jadi nak ngono rugi banget misalnya kita ibadah demi manusia, demi pejabat, demi santri, demi pengaruh. Kama bada'akum taudun. Mulane Imam Suyuti nafsiri nggih khalaqakum wa lam takunu sayan. Jadi kados ayat hal ata alal insani khinum minad dahri lam yakun sayam mazkur. Iki nunjukno nek Imam Suyuti wong alim tenan. Jadi beliau nafsiri Quran ya kayak mengungkapkan Quran yang ayat lain saja. Jadi nafsiri khalaqakum wa lam takunu sayan niku sami kalian ayat napa hal ata alal insani khinum minad dahri lam yakun sayam mazkur. Fariqon hada wa fariqon haqqa alaihi muddalah. Fariqon ing siji kelompok mingkum saing sira kabeh hadange kei petunjuk sapa Allah. Wa fariqon lan ing siji kelompok haqqa iku dadi nyata alih ning atase fariq apa ad-dhalalah apa kesesatan. Sebagian untuk hidayat, sebagian sesat. Mergo lali asal usule, lali kama bada'akum napa ta'udun. Indahum sak temne wong akeh itakhudu ngalap sapa wong akeh asyayatina ing pira-pira setan. Aulia ing pira-pira kekasih min dunillah tanpa Allah. Iki dikse tanpa Allah. Mereka kedikte barang-barang sing di luar Allah. Wayah sabuna lan padha nyangka sapa wong akeh anak ing sak temne wong akeh muhtaduna iku untuk petunjuk kabeh. Dadi wis salah ngrasa bener wayah sabuna annahum muhtadun. Ya bani Adam bani Adam kudu ngalapo sira kabeh zinatakum ing zinah sira kabeh. Ema tekse perkara yasturu kang iso nutupi apa ma auratakum ing aurate sira kabeh. Kowe nak salat utawa nak sujud kudu nganggo sing nutupi aurat. Inda kulli masjidin nalikane saben-saben sujud. Maksudnya ora kok masjid fisik nu mboten. Ai inda salat dikse nalikane salat wa tawaf lan tawaf. Wa kululan mangono sira kabeh wasrabu lan ngombe sira kabeh ma ing perkara situm kang ngarepno sira kabeh. Tapi wala tusrifu lan aja israf sira kabeh. Inna wa satamne Allah iku la yuhibbu ra seneng sapa Allah al-musrifin ing pira-pira wong sing israf. Kul ngucap sira Muhammad ingkaron. Krana ngingkari alaihim ing atase kufar. Man harrama zinatallah. Man utai sapa yu harrama ngarepno sapa man zinatallah ing pepaese Allah allatika. Akhroja ingkang ngetokno sapa Allah libadihi maring kaulane Allah minal libas sanging pakaian wa thayyibat lan barang-barang sing enak. Ai mustalazza dikse barang-barang sing enak. Minar rizki sanging rezeki. Kul ngucap sira Muhammad hiya thayyibatul lil ladina amanu to hiya zina te thayyibat sami. Iku lil ladina amanu manfaat kedhe wong sing iman fil hayatid dunya ing dalem penguripan dunya. Bil istihqaqi kelawan berhak. Wa in syarokahum fiha ghairu. Senajan to nyekutoni utawa bergabung utawa selaras hum ing alladzina amanu fiha ing dalem hayatid dunya sapa ghairuhum liyane alladzina amanu. Nah zaman ning donya barang-barang apik wong mukmin duwe, wong kafir duwe.
Sami-sami iso sugih iso melarat. Tapi barang-barang apik iku ning kiamat khalisata yaumil kiamah. Utahi barang-barang sing apik iku dadi murni kanggo wong iman, khalisatan ingkang murni yaumil kiamah ing dina kiamat. Khosatan hale tertentu bihim kelawan ikilah kabeh kelawan diwaca rafa khalisatun wan nasfilan diwaca nasab khalisatan halun dadi hal. Yaumil kiamat ing dalam dina kiamat. Kadayika kaya mungkon-mungkon kabeh nufasilu nafsil ingsun al ayat ing boro ayat. Nubayinu tegese jelasna ingsun ha ing ayat misal dari tafsil. Sepadane mengkon-mengkon perincian. Likaum ya alamun, kedue kaum ya alamun akan ngerti sapa kaum. Manane ngerti ya tetep baru tegese ingkang angen-angen sapa kaum. Fa innahum mongko satemene kaumun sing ya alamun niku almuntafiuna sing ala manfaat kabeh dia kelawan ikilah ayat. Pun kula terangno nggih. Kulu wasrobu ala napa? Tusrifu. Wingi-wingi nggih kula hari-hari kemarin nggih. Hari-hari kemarin pas yaitu tadi ya, ilmu itu akan selalu tambah ya. Pas saya ngaji di santri kula niku gadah angen-angen dan saya yakin benar ya. Zaman perang Zatil Usra, perang Khandaq. Niku rungokno tenan ya, perang napa? Khandaq. Niku nak tenggene istilah Quran disebut perang Zatil Usra, perang paling sulit. Sehingga saking sulitnya itu ada terbersit sebagian sahabat untuk menjadi murtad. Sing diistilahno Quran fi sa'atil usrati nggih ing dalem masa-masa napa sulit. Itu menyangkut makanan, ini balik menyangkut makanan. Nabi itu zaman paceklik, kesulitan bahan baku makanan. Sudah gitu diwajibkan perang. Wes kesulitan bahan makanan diwajibkan apa? Perang. Musuhe Al-Ahzab. Al-Ahzab niku cara sakniki multinasional. Niku selawase wong Yahudi ku ora cocok mbek wong Nasrani. Wong Nasrani ya ora cocok mbek kafir Mekah. Yaitu adalah 3 kelompok itu bergabung, Yahudu Khaybar, wa Nasara Najran, wa Kufarun apa? Mekah. Iku bergabung apa nglawan Nabi. Sing cara Quran istilahnya perang Ahzab. Ahzab itu jam'u hisbin. Jadi orang mau sak kelompok tapi pirang-pirang kelompok. Cara sakniki perang multinasional. Musuhe akeh kelompoknya Nabi kurang bahan makanan. Tapi sahabat itu orang-orang sing ikhlas. Sing sugih nyumbang dengan segala kesugihan. Nanti kena gue tuh alat perang cara sakniki. Sayyidina Utsman nyumbang 50 jaran dan sebagainya. Tapi yang menjadi efektif karena apa? Ini buatan niat nyider loh. Yang menjadi efektif itu karena apa? Orang paling miskin pun tuh membiayai diri sendiri. Ini buatan niat nyinggung sinten-sinten. Minimal biayai makannya sendiri. Kulo ngaji teng putih-putih saya ulang-ulang. Biar kita tobat. Ngaji teng santri kulo teng Bojonegoro. Hatta sebagian sahabat saking melarate mau sangu kurma sitok, mboten sagegem satu. Itu saja dibagi loro. Saking melarate, misalnya Rukin Mbak Mustafa terus mutan gentenan, mboten kena malaria mboten gentenan. Kula niku riyen zaman ngaji, zaman sinau nggih. Itu saya anggap satu model patriotisme, satu bentuk kepatriotan, kepahlawanan. Nah, tapi sausé kula sering merenung ning artine kulu wasrobu wala tusrifu. Itu ternyata benar, apalagi setelah teori puasa. Niku rungokno tenan. Dan saya yakin pikiran saya itu benar, artinya saya bertanggung jawab di depan Tuhan. Kowe poso ora gak mangan mulai subuh sampai maghrib. Gak mangan, gak ngombe. Mulai subuh sampai maghrib. Itu kita tanpa israf pun saat kowe mangan gedang goreng sitok ambek banyu sak gelas, itu tenaga sudah pulih. Artinya ngeten nggih. Ruhin mangan sak piring, poso padha-padha poso. Ruhin mangan sak piring munjung, terus ngombe sak gelas gede. Mustafa mangan gedang goreng sitok ngombe sak gelas. Iku jotosan ora mesti menang Ruhin. Asal tidak sama sekali. Lah padha perang Zatil Usra nggih ngaten. Wong kafir tuh kaya raya, mungkin mangane sak piring penuh. Ambek sahabat sing mangan sak kurma sitok. Asal tidak sama sekali, ini sama-sama punya tenaga. Asal tidak sama sekali. Artinya saat Ruhin mangan sak piring malah mungkin kategori ini israf, sing gedang goreng sitok gak israf. Toh sama-sama pulih. Apa meneh ning takjil poso mau butuh nggo kekuatan salat maghrib. Iku kurma sitok ya cukup. Ya sudah pulih.
Padahal mulai subuh gak mangan, maghrib lagi mangan. Tapi kurma sitok atau gedang goreng sitok sudah boleh tenaga. Artinya ngeten, saat perang Dzatil Usra, sahabat sing sangu kurma sitok itu sudah cukup untuk ikut perang. Nah, saya jajal awes. Roken mangan sego sak piring. Mustafa mangan gedang goreng sitok. Podo-podo gawani pedang kon perang. Tetap 50-50. Ana kemungkinan menang, ana kemungkinan kalah. Sing mesti kalah iku Mustafa ra mangan blas nganti ndredeg-ndredeg. Nggawa pedang nganti ceblok. Sebab itu ajarannya Nabi, mulane kula tambah yakin, Nabi itu saya tambah yakin. Sebab itu ajarannya Nabi, kue ku nang buka, walau bijur ati main, senajan to dengan seteguk air. Kadang ngendikan walau kita merotin, senajan to kelan sak kurma sitok, karena untuk ya sudah boleh. Manusia itu punya keistimewaan saat gak mangan subuh sampai maghrib, ternyata kurma sitok, sego sitok itu sisa boleh. Cuma kita sendiri yang melatih diri kita sendiri dengan Isra. Lho niku kula poso gak anak cilik loro. Kula mboten nate ngongkon santri ngejak nganggur maghrib ya kula namung ngombe kopi, ya sudah ngejak anak kula. Ya kayak ada apa-apa. Dia pun pulernya tenaga ya. Pemene kaya kula ya sanget nikmati pangeran, nikmati ibadah ya boleh sekali saja tidak ada apa-apa. Paham ya? Itu hikmahnya kenapa zaman perang Khandaq wong nggo kurma siji loro. Sampeyan kan janggal. Lho kurma siji nggo apa? Kurma loro nggo. Ya dibanding kurma sak karung ya pancen sawangane nggo. Tapi nak bandingane sampean poso subuh nganti maghrib, betapa artinya satu kurma satu gedang goreng. Tapi kita melatih diri Isra. Bayangno tenaga pulih nak mangan sak piring munjuk, wah akhire ngono iku berposo malah kok jahiliyah. Dilatih tirakat ben sakake wong melarat, tapi kita nak poso malah kok Firaun. Bojo kula tak larang tenan nak poso masak aneh-aneh haram. Nak israf ya pas sawal to apa. Ya mergo kita nak poso konsumtif malah wah apa ya ono. Minuman jenis apa ya ono, pakanan jenis apa ya. Ya ono biasane nak maghrib ra poso ala waktu malah nak poso akhir waktu. Jadi tujuannya dari syahrul Ramadan, syahrul mubarakun buyute malah kok Fir'aun kabeh nak mangan waki biasanya maghrib awal waktu jadi akhir waktu. Biasanya maghrib do golek sajadah malah do golek piring, golek gelontangan malah gak karo. Sebab itu pangeran ngeke etika bulu wasrobu wala tusrifu. Karena itu tadi manusia itu punya keistimewaan. Wong sing mangan sak piring mbek gedang goreng sitok, umpama padha-padha jotosan rong mesti menang sing mangane luwih akeh. Pemene nak nganggone pedang malah 50-50. Nah jotosan kan nganggo tenaga sehingga kemungkinan sing mangane akeh luwih awet tenagane. Lah ini nganggo pedang. Kena pisan padha mate kok. Lah perang dhisik nganggo napa pedang. Sehingga sahabat yang bawa 1-2 kurma itu sangat berarti untuk ngadepi wong kafir. Paham ibu sirine kulu wasrobu napa? Waratusifu karena sudah bisa pulih. Li kaumin kedue kaum ya lamuna kang ngerti sapa kaum ya tadabbaruna. Mrene kulina maharmar fil faiz. Yes,